Wes, kowe sing ngaji sing bener ya, Jal. Aja sing jeneng wong tua. Iya, Pak. Ya. Sin so dot. Eh, gatot. Sok got to go. Cet angelku. Mulane ngertungi wong tua sing ngandel aja ndablek kowe sekolah nang SMP Muhammadiyah 1 Cilacap wae. Nyong jane kepene sekolah nang apa, tapi nyong isi nyong ora bisa maca Quran ku. Aduh, ge wis ora usah isine sinan. Sing guru bisa sing jebul-jebul kaya kok maca Quran diwarai kudu bisa, kudu treyeng. Gepal tapi anu swasta, kok gak dirika kaboten bayar rek. Ora usah mikir masalah biaya, sing jane wong sekolah nang SMP Muhammadiyah 1 Cilacap kowe larang kowe hoax. Murah terjangkau. Oh ya wis, tapi kanca-kancaku akeh sing minat sekolah nang kana lho, Pak. Ya main ku sanggar kok daftar maring anak. Main, Pak, tapi gerah. Bocah loro ya siji main nang Jakarta, siji main main nang Salak. Arepmu main Jakarta utawi Salak, anu Jakarta utawi Solo. Gue uli sekolah nang SMP Muhammadiyah 1 Cilacap kan aku ora nganggo sistem zonasi. Dadi wong dibae uli sekolah nang anak, mulane siswane paling akeh Jawa Tengah. Oh, kaya gue ya, orang nganggo zonasi ya. Dasar Pak Nyong diwaya alamatnya nanti gue tek WA kancak-kancaku. Alamatnya? Gue ngerti jalan Suprapto. Ya. Nah kalau tidak toko sami laris ngarepe persis sehingga nama jide. Wes gue sehingga ngaji sing bener ya Jal. Waduh maning. Sin so dot. Dadot maning. Sok dot to go go ngain rin. Kene emosi. Udah aku ngapa ngapain orang genah. Wis sekolah lagi SMP Muhammadiyah 1 Cilacap baik. Sekolah pinter ahlaknya orang keblinger. Cepetan. SMP Mutu, SMP Muhammadiyah 1 Cilacap masih membuka pendaftaran peserta didik baru 2021-22. Fasilitas lengkap, masjid punya sendiri. Tenaga pengajar profesional. Hubungi nomor WhatsApp atau scan barcode berikut ini. SMP Mutu Muhammadiyah 1 Cilacap unggul dalam prestasi berdasarkan iman dan takwa, terampil mandiri dan berbudaya lingkungan.